Cuma namawon. Masa padang biasanya ora paham. Siap. Onteng. Ayo wong demenan peteng-peteng wis sida mosok ngaji ra sida. Dadi dalile wis gampang. Ya wong maksiat e petengan apa? Itu kok ngaji ra sida. Ora tak golek diesel wis mari repot. Nanti. Bener. Apa lagi judulnya? Karena orang dia. Oh ini. Al-Maqalah Tropia. Sing rasa delok harus dirungokno mawon. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'atu an Umar radhiyallahu anhu. Nukila an Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala di Jibril alaihi salam. Terus Kanjeng Nabi matur teng Jibril, "Sifli hasanati Umar." Sifni fatana sira Jibril limare ingsun hasanati Umar ing pira-pira kaapiane Umar. Faqala moko dawuh sapa Jibril. Lau kanat diparil ana apa al-biharu pira-pira segara iku midadan dadi mangsi. Wasya jarulan ana apa wit iku aklaman iku pira-pira pena, pira-pira kolam, pira-pira pena, pira-pira pulpen. Lama hasor tuha atau lama hasor bahasami. Mongko utawa lama hasarot hani hasor tuha. Lama hasarot ha mongko ora iso ngitung apa bihar lan sajar ha ing hasanati Umar. Ini harokati hasor tuha. Nah hasor tuha ya aku ora iso ngitung, nah hasor tuha aku ora iso ngitung, nah hasarot ha bihar sajar ora iso napa? Ngitung. Tapi normalnya nggih hasarot ha mergo marjeke napa bihar kalian napa? Sajar. Dadi apike Umar niku umpama segara iku dadi tinta, kabeh wit iku dadi pena, iku ora iso cukup nggo nulis apike napa Umar. Nggih logikane gampang ya kula terangno. Agama nganti ana nganti saiki iku piye-piye baru kaya Umar. Di kula critani ya dadi Kanjeng Nabi niku dakwah siron. Dakwah siron delik-delik. Wedi piye-piye iku gak imbang. Terus Umar bedino jotosan ning pasar ukat preman tukarane menangan. Mare wong khusyuk ya kudu ora pati ngrasa suci dhewe-dhewe mergo Islam iku tau gedhe lewat mantan apa preman. Akhir Kanjeng Nabi wah sing Islam wong ngene ya enak mesti mergo nak jak tukaran apa menangan. Islam masih wis rabati buta wong khusyuk, buta wong menangan. Akhirnya Kanjeng Nabi ndonga, Allahumma aizzal Islam bi Umar. Ya Allah, muga-muga Islam iku mulya, dadi aziz, dadi menangan mergo ana Umar. Aziz maknane menangan. Iku teng riwayat Nabi ndonga napa Senin masuk Islam Kamis, napa Kamis masuk Islam Senin, cepat sekali. Pertama masuk Islam Sayyidina Umar ngendikan ya Rasulullah, kenapa kita yang benar ndak berani terang-terangan? Kata Rasulullah ini ndak imbang. Hasil akhirnya Umar itu marani tokoh-tokoh kafir, kan agak ganggu Rasulullah pateni, kan agak ganggu Rasulullah. Akhirnya ada keberanian dakwah jaran. Nah barokah Umar nganti saiki, semua kebenaran, semua kebaikan sing bersifat jaron, bersifat terang-terangan, iku kabeh barokah sinten? Sayyidina Umar. Mulane Abdul Hasan Asyadili di antara toreko ngeten. Nak cara wong zuhud sing geblek kan ngamal tambah siri tambah apik. Ibadah tambah siri tambah apik. Cara Abdul Hasan Sadili ku zuhud sing geblek. Iya aku dhisik zaman Nabi, zaman wong waras. Saiki akeh wong ra waras. Wong dandutan terang-terangan kok ngaji delik. Berarti donya anane napa? Dandutan. Wong demenan peteng-peteng sitok ngaji gak sitok. Wong nyolong pelem peteng ya sitok. Akhirnya masyhur dawuh Abdul Hasan As-Sadali, a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi maksiatihim. Kamu kalau taat harus terang-terangan. Piye-piye wong-wong maksiat wis kadung terang-terang.
Jadi umpama maksiat kok penari perut, penari telanjang wis terang-terangan. Umpama ora ana ormas sing terang-terangan nahi mungkar yo tambah saenake dhewe. Wis pokoke nek ana maksiat terang-terangan ya sing taate kudu terang-terangan. Nah saiki misale ana wong alasane kepen sedekah siri, wong hidung belang bayar lonte terang-terangan. Saiki ana wong lomo pe bayar merbot masjid sithik wae sementing ikhlas. Yo repot. Akhire sing lonte iso bertahan hidup, merbot masjid ora bertahan hidup. Paham? Mergo sing taat ora terang. Mulane ini penting ngaji be ulama kowe ben ngerti. Ilmu iku ora kok mau ngamal sirik tok. Allah nyebut amal pertama malah intu bisotaqati fani ammahi. Iki sedekah nak mbok ketok-ketokne ku apik. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ora ketok ya apik. Logikanya gampang. Sekarang lonte itu bisa bertahan karena apa? Karena ada yang bayar sehingga punya kekuatan uang. Jangan-jangan kowe didosakno pangeran kabeh gara-gara merbot masjid do mutung gara-gara ra ono wong sugih sing nanggung. Kabeh ki pensiun mergo kabeh donatur gak gelem biayai. Kan lucu kan hidung belang iso gawe pertahanane lonte mergo bayar. Sing wong saleh do kukut mergo donatur ora. Lah pikiran ngono iku Umar. Pikiran ngono iku Umar pertama wong saleh digaji. Riyen mboten enten. Ketika Umar jadi Amirul Mukminin gawe kantor jenis Diwanul Murtaziqah. Tentara kudu digaji, PNS kudu digaji. Ketika sahabat do protes zaman Rasulullah sudah ada gaji-gaji gini. Alasan Umar, wong saleh nek ora diketahanan, suwe-suwe iku ora saleh, kalah mbek kedoli. Jadi awaluman sing gaji pegawai niku sinten Sayyidina Umar disebut Diwanul Murtaziqah. Yo barokah nganti saiki penyuluh agama untuk duit, paham ya? Saya iku mulane penyuluh agama kudu Al-Fatihah ila hadrati Umar. Paham ya? Sugih kandhane ora nganti. Nah, ya mulane apike Umar mau ditulis iku ora bar. Napa mau ditulis? Nah apikmu tak tulis sak jam bar. Apikmu kan gampang, nek dina salat ping 5 kadang ngaji. Tapi kasusnya akeh dibang apike tutup buat. Tapi nak nulis apike Umar dari malaikat Jibril segoro dadi tinta, pohon dadi pena. Iku ora cukup nggo nulis apike Sayyidina Umar. Nah, cara kula ngene iki, masyhur Sayyidina Umar berpendapat wong saleh kudu digaji. Lan kula nu yo ora pati sugih, tapi ustaz-ustaz sing mulang teng pondok kula sering kula kei dhuwit kula pribadi. Yo ora kuat terus kula, tapi go iling-ilingan nek wong apik kudu dibayar. Kadang ana rondo niku tak kei dhuwit, pikiranku yo ngono. Wong hidung belang kowe bayar masa wong saleh ora tau bayar. Karena kadang-kadang wong rondo itu ndonga tahajud. Mulane kula suwun, semua yang ngaji saya giling-gilingan kadang ora ana apa-apa bayari wong saleh. Takoki wonten apa kok nyukani arta kula ben swarga, wis terang-terangan ora. Lah ya nek wong maksiat kan kepen demenan, aku ya kepen apa? Swarga. Lah pantese swarga ya 50.000 munggah, mosok swarga 5.000. Ya dikira-kira to, rega swarga ya napa? Mosok rega swarga pinten? 5.000. Wah iku swargane iku padha muro miliatan segara perumahan-perumahan ning Jakarta men apa? Miliatan kok perumahan swarga napa? 5.000. Mulane kula niku masyhur Abdul Hasan Asyadzali ketika ditanya dulu kamu ngaji siapa? Saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Karena sanad toreko saya, bapak saya itu sangat sadilia. Tapi buatan sadilia sing wiridan, buatan nggih kados kula ngaten iki. Rata wiridan tapi eling pangeran terus. Timbang wiridan ra eling napa? Pangeran. Ya akeh wong wiridan ra eling apa? Kan ngrameni tok. Sementing eling pangeran ora kok napa. Wong ayate fadzkuru wa qiyama wa qu'udan ora ana ayat kenang wiridan ora ana sing ala itu anane kon eling napa. Tapi sing elek meneh ya ora eling pangeran ra wiridan. Wah iku sok ulama ngono. Abdul Hasan Asyadzili itu kan gada murid namanya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi gada murid sing aran Hikam Ibnu Athaillah napa As-Sakandari. Sing sampean tahu khatam. Dune wis alim tahu khatam napa? Khatam. Aniku ngendikan ngeten, kowe iku dhisik ngaji sapa? Jare Abdul Hasan Asyadzili, dulu saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Setelah ilmu saya selesai, artinya selesai itu ilmune guruku tak sesep kabeh. Wa anal an a'umu fi sab'ati abhurin. Sekarang saya berenang di 7 ilmu.
Yaitu termasuk yang disebut ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Jibril, ilmune Umar, ilmune Abu Bakar, ilmune Umar, ilmune Utsman, ilmune napa? Ali. Lah ilmune Umar tentu ada beberapa yang spesialis Umar yang enggak bisa dilakukan sahabat lain, yaitu keberanian membuat wong fasik itu takut be wong saleh. Dicara kula kok ditakdir dadi DPR atau dadi bupati, lumayan niru Umar. Piye-piye gara-gara perda anti minuman keras. Mbok perda anti prostitusi. Iku kan piye-piye wong fasik wedi wong saleh. Nggih wong fasik wedi wong napa? Iku wis lumayan kaya zaman Sayyidina Umar wong kafir wedi wong Islam. Wong fasik wedi wong saleh. Itu idenya siapa? Idenya Sayyidina Umar. Ojo sampai kita misalnya kaya Amerika gara-gara gay itu dilindungi, kok Belanda gara-gara LGBT dilindungi, sing wong saleh ape ngandani sing wedi mergo yang salah dilin. Lha iku wis kuwalik-walik. Nggih napa? Napa kuwalik? Kaya Indonesia wis bener maling konangan sing duwe mlayu wis bener, artine sing saleh, sing fasik wedi wong saleh. Kok demenan konangan mlayu wis bener. Bener mlayune lho ora demenan. Wah, gaji wae kowe gak diterangno wis repot. Hidayat pas-pasan ini repot gak diterangno detail. Yo bener mlayune lho ora bener. Salah pahami bahaya. Artinya ana wong fasik nak wong saleh wedi. Aja walian. Wong saleh lemah imane, lemah fisike. Bojone digawa lanangan ngalor kidul ora wani ngloroi mergo kalah sekabiane. Iku naudzubillah min dzalik. Berarti wong saleh wedi mek wong fasik. Nah, itu semua idenya Sayyidina Umar yang bangsa ngono-ngono iku idene sinten? Sayyidina Umar. Mulane iki kudu mikir Islam iku kudu mbok pikir. Aja sampai kita iku kalah mek wong fasik. Iku mau kula niku angger kula nu tahajud ya rada aras-arasen tapi angger eling wong maksiate melekan sewengi dugem. Mosok aku eling pangeran melek ra gelem. Ngoten niku wis isin. Kan kula cek diisin, dadi alhamdulillah. Tapi nek kira diisin wis turu wae sementing ra maksiat. Paham ge wis apik napa? Apa ya minimalis napa? Minimalis. Kok Allah nu gak ada adat nak wong saleh dibandingno wong fasik. Niku masyhur ayat ini. Intakuru ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Sebagian ayat disebutno iyam saskum korhun faqad massal qauma korhum misl. Ini masyhur, semua mufassir sepakat ketika perang Badar, perang Uhud, iku sahabat ana sing keketok tangane, keketok sikile. Kemudian mereka istaqau ila Rasulillah. Matur meneng Rasulullah. Ya Rasulullah gara-gara kula derekno jenengan tangan putung sikil putung. Ternyata enggak diapresiasi sama Allah. Malah Allah ngendikan wong sing kafir wae wani putung, wani kebacok. Kowe Islam demi Allah ra wani kebacok. Kok cemen kowe? Nah, yo jika kamu merasa sakit karena perang, mereka juga merasa sakit. Toh kowe di kelebihan watarjuna minallah malah yarjun. Kamu punya harapan dari Allah. Lho wong nite karir lonte ku yo proses. Jadi maling nganti ketua geng, nganti ketua preman proses to ora? Proses. Sangka anak buah sampai jadi ketua preman ya proses. Lho iki ngiyai proses kok mandeg dalan, paham ya? Bareng latihan ngiyai 2 tahun kok gak keramat, 5 tahun gak keramat, bojo nantang pegatan terus leren. Terus apa? Lha iku karire apik dia mek preman sing anak buah nganti ketua umum maksud. Sok ben jenis saleh ngene iki ditakoki mek pangeran, kowe ku ngarir kiai kok leren, iku preman wae gak leren nganti sukses dadi ketua. Lan kula ngarir kiai yo jalan terus. Kula nganti saiki jek sinau. Kok tak perbandingan preman. Premane belajar terus. Mulai ngedaro narkoba sembunyi-sembunyi sampai iso nyuap aparat, sampai miliatan, sampai iso ngendhalekno ke penjara, gak kodang tapi. Kiai yo kudu ngono sampai iso ngendhalekno umat kok kamar aku mulang lah. Lah aku turu Mustafa cek ngaji aku liwat CD nganggur kok. Oh iku kelas wis kok Freddy Budiman. Kudune wong saleh yo ngene, paham, Mas? Kuwi nek ora terangno ora paham-paham kayak iki. Jenggote gegere ra karo. Yo ora jenggot yo sunat tapi nek Mustafa bingung. Mergo ora padha nabi. Nabi kan nabi edene ora. Mustafa lho ya kula ora ngenyek liyane. Kula nu cek dendam mergo jenenge Mustafa. Itu kan jenenge kekasihku, Mustafa wong pilihan.
ditiru dekne kok dadi aku sik ora trimo karo kowe. Ya tapi piye wong dekne njen anu iku yo mergo seneng ya. Wong seneng yo sapek wae napa. Tapi aja kon bepekno nggih, aja kon napa. Jadi eling-eling. Sayyidina Umar tuh orang yang punya ide begitu. Kalau kekafiran, kebatilan berani menampakkan diri, kenapa kita dalam kebenaran tidak berani menampakkan diri? Itu semua pikirannya Umar. Lan kula niku nate, niki kisah nyata. Kula niku nate munajat mbek pangeran. Kula niku meh mawon ndonga supaya Indonesia iku ora ana musibah. Ya umume wong lah kadang kaya wedi jenenge musibah. Tapi langsung spontan kok dijawab ngeten. Hanya dijawab lewat firasat ilmiah saya, kealiman saya. Hak gak ana musibah ya apik sing sujud ayam sujude, sing ngaji ayam ngaji ini. Masalahnya sing demenan ya ayam demenane, sing dugem ya ayam. Problemnya kan seperti itu. Misalnya dunia enggak ada gempa. Ya oke lah sing Mustafa tahajud ya sregep tahajude. Sing Ruhin sabar kefikiran yo nikmati ya rokokan ngalor gitu. Masalahnya nek ora ono masalah sing maksiat ya ayam ambek maksiat. Akhirnya rawani kula pun Gusti donya wae jenengan nggih terserah jenengan. Kula mboten melok-melok. Tapi tetep kula ndonga kula ora kenek. Tapi nabi menghilangkan min aslil masalah itu min asli masalah. Itu kita pasti bingung. Karena kita di dunia itu pikirannya seperti itu. Andai kan Indonesia ekonominya baik, misalnya pertumbuhan 10%. Sing maksiat ya tambah maksiat, sing biasa tuku babon tambah tuku babon. Pun piye-piye nasib pangeran walau basatallahu rizqal ibadi mesti labaghu fil ardi. Sing biasane maksiat nganggo lonte lokal malah tok Singapura tok. Tapi yang ngono umpama ora di dhuwit ya masjid mati kabeh. Mulane aku nak kon donga, Gus dongakno ekonomi Indonesia aku pulih. Aku lama mau donga ora roh. Nanti kalau ekonomi pulih Gus masjid bisa baik, pondok bisa baik, tapi maksiat ya baik blok-blok. Mung kiai kok mbok mikir aku wong alim ojo jak mbok pikir kapitalistik. Berarti jenengan gak nasionalis. Aku wong akhirat kok nasionalis. Pokok hitung-hitunganku akhirat ngono ae nasionalis ora gak nentang Pancasila. Aku ya seneng mbek Pancasila. Tapi aku ora usah mbok jak pikiranem. Ulama kok dijak bodho-bodhonan kan ya ora lucu to. Meskipun aku setuju ekonomi tumbuh aku setuju. Tapi kira usah ndonga nglibatno Allah ngoten lho. Nang nglibatno Allah nek ditakoki iso jawab. Ketika ekonomi baik, yang maksiat tetap maksiat akan naik. Paham ya? Nggih dong. Wis jelas iku. Kowe muda ngene wae pola wis masyaallah. Wis mesti kan tak jamin. Lah sing taat ya pancen apik. Misale Mustafa di dhuwit mbok ora ya apik di dhuwit. Nek ora di dhuwit niku kabeh ra kepen roh. Kan elek-elek wong saleh. Tak takoki bos ben roh. Boten kepikiran. Mergo gambare blonjo sesuk. Kan yo repot tenan wong saleh nek ora di dhuwit mosok Ka'bah ora kepengin roh. Wis nek ngamel. Artinya baru kaya ra di dhuwit wong wis gak di selera sowan Kanjeng Nabi kan yo repot. Tapi nek kowe nak ndonga wong Islam iku sugih kabeh yo nek sing teman saleh, nek sing ra saleh. Ya iku mau Quran wis ngoten niku. Yo ana ayat wajah hidup ya amwalikum anfusikum nek jihad yang libatno dhuwit. Tapi yo ana ayat walau basatallahu rizqa ya ibadihi mesti labaghu fil ardi. Umpama dunya diparingi gampang kabeh mesti labaghu fil ardi. Mesti wong padha sesat. Ane kula suwun pokoke nek takoki donga Indonesia sing piye? Muga-muga Indonesia iku wis anut Pancasila ya anut sing apik. Apik ku piye? Apik cara ulama kira wis ngono. Apik cara ulama piye? Lho kira ulama nerangno kangelan pokoke apik malah keselen nerangno apa? Eleng-eleng ya. Masyhur. Sayyidina Umar ketika menggaji para pegawai-pegawai kesalehan diprotes sebagian sahabat karena zaman Nabi orang soleh itu ikhlas gak perlu digaji. Umar jawabannya ngono. Saiki lonte iku bertahan mergo ana sing bayar. Ya to. Mboten jawab mawon. Wong korupsi lancar mergo ana sing gaji untuk fee untuk bagian. Maksiat nganti lancar mergo untuk bayar. Dangdut nganti lancar mergo ana sing bayar. Ana saweran cara drama yo paham ya. Aku yo tau delok tapi yo coba arane haram. Mergo delok aku penelitian 2 menit. Nah kowe delok tenanan. Gloria dikaca drama itu aku tenan kesono tenan. Mosok yo. Arep percaya delok yo delok liwat ora terus kok sampean delok tenanan yo ora. Lho iya jebule dhuwit do dikekno artisin. Suwe-suwe malah teng tangga kula ning daerah-daerah kula sono lho dhisik lha opo delok adu-adu.
Lah saiki bedheane ngono, saiki wong-wong ngono iku kok bertahan padahal blodor juga. Mergo ono sing ngopo? Bayar. Terus suatu saat iki ditakoki. Ono kiai pensiun merbot masjid pensiun, mergo ora ono wong bayar. Terus Allah takok ngene. Kemaksiatannya terorganisasi sedemikian rapi, ada donatur, ada donasi tertib. Kok kesalahan melempem ki piye lem jawab aja. Ra iso kan. Lan kula nganti saiki duwe anggaran duwe alumni sing marat-marat kula TPI tak kei. Ora kok perkara pen lomo kula. Ben iso jawab ditakoki pangeran sopen. Aku siap-siap jawaban-jawabane tes iku. Kowe ora siap to? Oh, langsung rokok. Lah iku disebut napa intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika kamu merasa sakit dalam berjuang, orang-orang fasik, orang kafir juga sakit. Lho nggih. Dadi kiai abote iku mau apa? Paling ora digaji tetap. Sono santri umat-umatan nak seneng sowan terus ora seneng lali, ngono-ngono tok. Resikone dadi pengedar narkoba, dihukum mati, ditembak, urung persaingan antar bandar. Ngeri mana coba? Ngeri bandar narkoba. Iku wae sing wani akeh, kowe nyai resiko ngono kok ora wae. Ngeri mana coba? Kowe kudu mikir ngono, nak orang demi maksiat gak berani resiko, kenapa kita jadi kiai takut? Toh resikone paling wong rapati ngurmati. Gaji gak tetap ngene. Aku malah donga gaji gak tetap. Oh ya nanti di wali murid elek. Sowan kula anak kula PPNS wis kesane digaji tetap. Muga tetap terus Pak. Maksudnya jenengan seperti ini. Lah ya maksudnya muda-muda tetap terus jenengan. Nak kula mboten seneng Pak gaji tetap. Kepengin kula ya meningkat. Suwe-suwe mikir masuk muga astagfirullah. Wis kliwat aku mrene. Mundekne boyong anake hafal Quran nang kasil ku ape di sekolah gara-gara wedi ora digaji apa? Tetap. Tapi ora tetap sing medhon ngene. Iku jenenge meluncur jenenge. Parah iku. Wis yo dadi setuju yo apike Umar iku umpama ditulis ora barbar. Terus faqala mengko dawuh sapa Nabi sifli hasanati Abi Bakar. Sif nyiptatono sira Jibril maring ingsun hasanati Abi Bakar. Ing pira-pira api Abu Bakar. Nah api Abu Bakar. Faqala mengko dawuh sapa malaikat Jibril Umaru utai Umar mu hasanatur mu sak apik sitok min hasanati Abi Bakar sanging pira-pira apik Bakar. Apik Umar kabeh samurake iku dibanding Abu Bakar nilainya mu sitok. Pokoke KO lah ora iku ora level. Dadi Umar sampe ngono iku cek kalah. Nah aku Mustafa ora jelas apik. Aduh. Nak delok sering tanya ya apik Mustafa kan mazlum iku dhuwur. Wong nak dizalime iku pangkate munda. Tapi aku ora dolim ngomong kenyataan. Iku ora dolim aku ngomong apa? Enak wae ora didolim. Saya tak cerita api Abu Bakar. Abu Bakar itu orang pertama yang mentradisikan sesuatu itu harus realistis. Ini santri-santri khusyuk ya kudu belajar kok iki. Misalnya Bilal itu disiksa Umayyah. Mergane apa disiksa Umayyah? Mergo cek budak. Budake Umayyah, wong budakku ora nurut aku. Mangane tak siksa. Sabu Bilal muni ahad. Abu Bakar ya realistis, ora didongakno ta diwacana hizib ya ora. Kadang-kadang kiai saiki ora realistis. Wong karuan ngono diwacana napa? Hizib, wacana selawat nariyah. Apa hubungane maca selawat nariyah mergo seneng Nabi rasa ngono-ngono aneh-aneh. Abu Bakar realistis, Umayyah kok iso mbok siksa mergo piye? Mergo iki budakku gak nurut aku. Lah nek tak tuku piye? Ya aku ora iso nyiksa wis mbok tuku kowe, dituku. Paham ya? Itu realistis. Jadi iso wae jane Mustofa ki didilonde golek dhuwit. Wis tak rapi rasa golek dhuwit. Iso wae ana solusi ngono. Iso wae lho mesti rasa wae. Wala akone wae terus aku krungu pegatan malah repot. Ya sama seperti itu. Ada anak-anak muda di Aceh, anak-anak muda di beberapa kota. Kemudian ada LSM yang agak-agak sekuler atau liberal. Mereka di rumah terus pikirannya liberal. Bahkan nyuwun sewu kadang terjadi kristenisasi. Karena apa? Karena uang. Sebenarnya solusi realnya adalah andai kan yang merumat uang soleh ya akan jadi uang masalah uang, masalah nopo dicukupi. Masalah nopo? Lagi-lagi ilmunya Abu Bakar yang mirip Umar, problem itu diselesaikan sesuai konteksnya. Kalau orang itu ikut orang fasik karena nyari uang, ya cobalah diikutkan orang soleh. Yang solehnya juga memfasilitasi
Menfasilitasi napa? Uang. Lan kiai ku dulu, elek-elek kiai ku medhit karena itu seperti itu. Misalnya wong melarat gak mondok, mergo golek dhuwit ning Batam terus katut nakal. Mergo ora ono wong saleh sing nampung. Coba kalau orang saleh nampung. Di pondokno sak mlaku-mlakune suteke ya ora cerdas kok bapake kok mbake misalnya. Ora masalah, tapi kan dadi wong saleh. Dididik azan, dididik seneng pangeran. Mulane elek-elek wong saleh nak dibandingno wong fasik, tak baleni nggih. Elek-elek wong saleh nak dibandingno tiyang nopo? Fasik. Akhirnya dibayar Mbak Abu Bakar, selesai kan? Napa? Abu Bakar tahu betul Rasulullah itu butuh uang banyak. Nah, Abu Bakar punya uang miliaran. Nanti kalau hitung setiap transaksinya itu hampir di atas 10 miliar. Miliaran. Dia dagang sampai Syam. Itu semuanya disimpan untuk biaya perjuangan Mbak Rasulullah. Dihitung termasuk bayari Bilal, bayari Ammar, nebusi budak-budak. Mulane guyonane Bilal itu. Sayyidina Umar nak ngelem Bilal Sayyiduna. Wa Abu Bakar Sayyiduna. Mergo Abu Bakar itu luar biasa. Ya nalare macam-macam luar biasa. Jadi semua perang-perang besar itu uang terbanyak itu dari Abu Bakar. Kecuali perang Tabuk itu uang terbesar dari Sayyidina Utsman. Karena tadi lagi-lagi kerajaan kezaliman ini bisa bangkit karena uang. Coba Trump menang ya karena uangnya banyak. Dia bisa jual Las Vegas. Amerika ora sugih ya wong udo didol, judi. Semuanya menghasilkan uang. Dan jadi kuat. Kita sing soleh adol tasbih ora payu-payu. Ndak, tapi apapun itu oke lah, kita tidak kaya karena jualan tasbih, tapi kita ini harus butuh uang. Carane piye? Iku mau qanaah, nek wis ra sugih kudu qanaah. Misalnya begini, ini solusi menurut saya. Orang Islam kita latih bahwa hidup itu besok mati. Kita punya uang 10.000 itu banyak, punya uang 200.000 itu banyak, 1 juta banyak. Barokahnya menganggap banyak, 1 juta itu disedekahkan 200.000 tidak masalah karena menganggap banyak. Tak warainnya, rungokno tenan ben rasa sesat teman-teman. Saya punya uang 1 juta karena saya menganggap banyak sekali dan mudah syukur. Dan saya percaya akhirat. Tak sedekahno 200.000. Itu kan berarti berapa persen coba? 20%. Itu kan banyak sekali. Cara orang kapitalis banyak enggak? Oh, banyak sekali. Orang kapitalis paling berani sedekah 0, sekian persen. Safety net atau apa dana-dana sosial itu paling enggak sampai 1%. Coba nak wong Islam sak donya, tiap di duit 1 juta itu sedekah 10%. Tiap 1 juta sedekah 100. Tali wong Islam Indonesia misalnya 2 juta orang, itu sudah miliaran, mungkin triliunan. Masih lebih banyak ketimbang uangnya Donald Trump. Ini pun nanti kalau hitung. Kalau baleni malih. Orang Islam Indonesia misalnya jumlahnya anggapnya 150 juta. 150 juta urunan 200.000 itu ambek duit Trump itu akeh. Wong hitungnya ngepeng none wis Mustafa ra iso mesti tak jamin. 200.000 peng 150 juta. Bocah ora paham-paham. Umat tak pecat tapi kok. Oleh tenang aku tenanan. Mun triliunan. Artinya masih bisa dielmoni untuk menandingi banyaknya uangnya mereka. Tapi kita ini bodoh sekali, karena kita ini sekali miskin itu tomak. Didik 1 juta ngerasa melarat, rawong didik 1 miliar kepinginnya dikai. Sing didik 100.000, rawong didik 1 juta kepinginnya dikai, itu pecundang. Makanya tomak itu kasus tenan. Tomak itu apa? Kasus. Ngan kula sering didik santri kula. Gus wong melarat wong sugih apik endi? Ya karek kowe ngaji bab apa? Nak ngaji bab bakhil tersangkane wong sugih. Wah elek wong sugih mergo medhit. Tapi nak bab tomak tersangkane wong melarat. Mergo melarat ora oleh arep-arep donyane wong sugih. Lah ya ngaji nak bab tomak tersangkane sapa? Berarti sepeda motor ben disilai, ra ben mobil ben disilai. Ayo nak kowe ngaji bab tomak tersangkane sapa? Wong melarat. Nak bab bakhil tersangkane wong sugih. Tak kok yo karek bape ngaji apa. Lah nek jenengan mulang sugih wong melarat, ya tak waca bape loro bareng. Ndak saiki dihitung lagi bahwa kita ini punya kekuatan luar biasa. Coba sekarang hitung saja. Taruh saja saya itu aset saya misalnya taruh saja uang cash saya itu misalnya 10 juta misalnya. 10 juta misalnya. Aku kiai gede, Mas. Aku kan cakep pira, Mas? Tahu kode aku titik 100.000 wis ilang jare. Dene ape nyontokno dik 100.000 sih. Sampai aku, tapi pun kaget berarti ra sido. Kalau satu orang alim saja, misalnya saya punya uang 2 juta atau 4 juta.
Barokah saya punya uang cash, aku nang Yogyo, bojo tak tinggali duit, blonjo aman. Ibu tak tinggali duit aman. Terus saya ngajar di sini. Barokahnya saya ikhlas dan tidak toma. Uang 10 juta atau 2 juta bisa operasional saya ngajar di sini. Sing di murid ratusan. Ora usah mbok bakas kualitasnya piye iku suudzon jenenge paham ya. Artinya, kalau orang soleh bergerak, uang segitu bisa manfaat seperti itu. Problemnya kita ini tidak soleh kan. Saya ulang lagi, problemnya itu tidak. Kalau nanti istikharah be pangeran ini kisah nyata kalau istikharah. Orang tidak mati karena kelaparan di Indonesia itu barokah melarat, orang barokah yang suka. Mumpun itu sampean kudu yakin. Misalnya ada orang miskin tukang becak, tidak punya beras, anaknya loro. Dia pasti utang tukang becak yang sama atau koncone melarat yang sama. Dia mau diutangi beras 2 kilo, kadang duit 10.000. Enggak mungkin mau melarat ke utang Yusuf kalah. Ndak ini fair saja. Enggak mungkin utang Abu Rizal. Aku kok utang wong sugih, mungkin gua aksesoris mobil utawa gua aksesoris omah. Tapi nek utange wong melarat, iku misale anake loro nemen, utang mbek tanggane sing melarat, sing duwe mok 1 juta diutangi 200. Tukang becak utang-utang mbek tukang becak dienggo mangan. Artinya melarat yang soleh saja membuat siklus kehidupan luar biasa. Orang-orang yang harusnya mati karena enggak makan, karena dikonco padha melarate. Lho kula nu nate melarat. Kulo nu jeeling zaman merantau teng Jogja cek melarat santri kulo teng Jogja yen 6 ngaji ngaos Ihya kulo pertama merantau. Kulo nate ndek beras mung 1 kilo, tak bagi setengah kilo santri. Untuk hari itu yang penting bisa makan. Kulo nggih menangi ceritane bapak zaman mondok seperti itu ibu saya. Artinya sebetulnya siklus kesalian ini sudah cukup untuk mengawal agama. Syaratnya Tapi nek sing kere melarat medhit pisan. Aku dhewe mung 1 kilo, nak ngekek kuwi ra entek. Lah ini musibah. Iki sing disebut kadal fakru ayakuna kufran. Wong fakir ape ngamal sing momentume swarga gara-gara dekne dhewe fakire sing kadal fakru ayakuna kufran gak ngamal kan? Paham sih kalau maksudnya? Lah nek jane Mustafa mbek Rugen paling potensi mlebu swarga. Karena setiap utang mesti dramatis. Wong melarat utang dramatis. Anak loro mangan. Nah utangnya juga gak dramatis. Omahe sapi kondo mitrane. Aku utang duit, lah aku ning omah. Aku utangi duit, aku tuku Innova, aku tuku Alphard. Kan semuanya ndak kebutuhan pokok. Ya tetap ibadah, jadi nulung wong tetap ibadah, tapi nilainya sama sing taruhane nyawa tinggi mana coba? Nyawa. Jadi eling-eling. Artinya gini, orang Islam yang kalah kaya dengan non-muslim itu masih bisa memanfaatkan energi, iku melaratlah kudu lomo, melaratlah kudu heroik, melaratlah kudu hebat. Lha iku sing disebut muhsinin ku sapa? Dawe Allah muhsinin ku alladzina yunfikuna fis-sarra wad-dharra. Wong sing nglakoni infak cek fis-sarra cek wektu longgar, wad-dharra cek wektu sumpek. Tapi gara-gara ilmu fikih sing dipelajari tiang-tiang niku kan wong sing pelajari kadang kan wong-wong sing atine rapate apik. Mergo cara fikih iku kowe ora wajib sedekah nek kowe dhewe buta, ora wajib zakat. Jadi akhire wong dididik angger wong perasaane jek buta ya rusak. Meskipun kita sepakat lah zakat mal itu ya setahun sekali terus 2,5%. Tapi sebetulnya tiap orang punya uang 1 miliar itu dikakno pangeran mau kira-kira 10%. Kalau 10% kakelan 5% aja sudah luar biasa. Ya kalau hitung lah rata-rata wong melarat sak Indonesia misalnya ning kaya Mustafa melarat ta ora ya ora kula. Tapi rata-rata penghasilannya kan misalnya 1 juta per bulan. 1 juta per bulan dikakno pangeran 100.000. Dan hebatnya cara Kanjeng Nabi dikakno pangeran ora kudu dikakno wong liya lho. Kowe mondok anak ya dianggap ibadah. Nah bayangkan sekarang Abu Bakar semua kepentingan Islam di awal-awal Islam itu dibiayai kabeh mbek uangnya sinten? Ya uangnya sinten? Abu Bakar. Terus dia wong sugih blegedu. Setiap ada embargo pada Rasulullah karena Rasulullah itu nabi dan diimani Abu Bakar Umar. Itu Abu Bakar iso nantang kalau kamu macam-macam sama saya, perdagangan Anda dengan Sam saya embargo. Akhirnya wong kafir ra berkutik, mergo wedi di embargo Abu Bakar. Yo barokah sugih. Sugih toto maksudnya, sugih waras. Hebat tenan Abu Bakar. Lah saiki ku wong ora ono sing Abu Bakar. Ya ora apa-apa manjen ora sahabat, ki ora usah ngeluh. Kok malah dicita-cita kaya Abu Bakar ki ku sapa? Wis pokoke cerita ngono ae ora usah dicita-cita. Senengane kok sombong. Ora niru Abu Bakar kok. Abu Bakar bam. Dileng-eleng. Mbon niku periode.
Tapi setelah Rasulullah wafat, moga intakola rafiqil ala. Abu Bakar be Umar itu nak cara berpikir publik itu bagus Umar, secara umum bagus Umar. Berpikir publik. Tapi nak berpikir munajat ning Allah itu bagus Abu Bakar, itu masyhur. Yang ngendikan ini tidak saya, semua ulama sepakat seperti itu. Misalnya begini, hubungan dengan Allah. Nah Abu Bakar jadi kualitasnya apik tenan. Nah Umar itu piye? Ya ono ngrameni tok bareng kadang-kadang. Misalnya gini, Abu Bakar itu nak mara masjid, iktikaf menang mantul. Iktikaf Lailatul Qadar mantul. Takoki mek Kanjeng Nabi ya Abu Bakrin. Kowe nak wiridan pirang pangeran maksudnya. Eling pangeran kok meneng ae iku maksud tempi. Jawabe masuk akal. Innalladzi yunajihi yasmauni. Innalladzi unajihi yasmauni. Tiang sing kula suwuni kula jak munajat pun pireng. Lha opo kula banter-banter. Wong wis pireng kok. Banter-banter. Wis nah Umar gak wah udah rame nek ra karuan. Bareng takoki Nabi jawabane lucu. Mar, lah kok banter ben mboten ngantuk waduh. Makanya artinya gini, gak mungkin kualitasnya Umar nyalip Abu Bakar. Ya jawaban ngono iku ra yo langit bumi to, Pak. Lah iya mulane, apike Abu Bakar piye? Apike Umar sing ditulis segara rabar iku mok sitok dibanding apike. Perkarane gloyore ngono iku mau. Dadi Umar iku yo gak level tenan, apa? Kayak aku lho misalnya, Gus koyo kok mulang sak hitung. Mulang iku nasrul ilmi. Nak wong ngerti ilmune Nabi ku gak gampang tergoda ngene-ngene. Mulang ku lak ketokno ikhlas ben gak jadi beban bagi yang ngaji. Kon kualitasnya bareng takok Mustofa. Napa wis ngaji? Bang teng omah nganggur Gus. Ngono kan. Kan parah to napa? Jadi Abu Bakar nak wiridan jan mendel. Nanti ditakoki ya Rasulullah. Tapi wong pangeran wis kadung seneng, ambek Abu Bakar ge seneng, ambek Umar. Terus ana ayat iki wala tajhar fi sholatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dzalika sabila. Sing lon yo aja banget lone, sing banter aja banget banter. Akhire Pak usia ayat iku turun Rasulullah marane Abu Bakar, ya Abu Bakrin undakno sithik suara. Marani Umar dono sithik. Jadi sisi tok juga toh. Tapi nak delok jawabane iku kualitas ilmiahe ya langit mbek bumi. Kok kenapa Mar kok buanter? Ben ora ngantuk. Kan kok jawabane wong puas. Bandingno Abu Bakar, kenapa kok lon-lon? Innalladzi unajini yasmauni. Sing kula munajati pun pi. Mulane jare malaikat Jibril jae sifati api Abu Bakar, jabe Jibril ya Umar hasanatun min hasanati Abi Bakar. Umar sing apike ngono iku ora ana papane dibanding hasanah sinten? Izzud dunya bil mal wa izzul akhirati bi sholihil amal. Izzud dunya te mulyane ning donya iku bil mal ya duwe donya. Umpamane ning donya sing gagah ya sing duwe itu. Sing di donya terus khusuk ka Mustofa barake iku. Iku nak duwe tril ya gaul meneh. Ndene name di tril. Saiki jajal tukokno fiction nak. Wah, pola meneh. Dari sapa? Ya jajal tapi Mas. Takone do urunan pe tuku apa? Wah, mesti gaul. Tapi sing urunan ya dosa, sampe apik khusuk kok dipolahno meneh. Dosa ta ora? Oh, jare Mustofa ora dosa. Dadi izzud dunya bil mal. Jenenge dunya mulyane lan dunya. La wa izzul akhirati utawi kemuliaanane akhirat ubi sholihil amal iklan ngamal sing saleh. Aja donya wis ra duwe kebanggaan akhirate ya tekor. Mane nek ra mulya donya kudu mulya akhirat. Mulya akhirat ubi sholihil. Nggih termasuk sholihil amal itu pemikiran besar wau kados Abu Bakar Umar. Mun anjenan ngandel kula. Kula nate belajar perang Tabuk. Nggih kula nate belajar perang Tabuk ku detail. Bahkan kula nu belajar sahabat-sahabat sing dibahas Quran. Iwau kula baleni malih. Saiki wong Indonesia sing Islam ku anggap ae 150 juta. Indonesia Islam pinten? 90% apa 99? Piro Mas? 80. 80 piro kok sithik temen. 80 piro kan? 89 atau 80 pas? Enggak misalnya 80 saja. 80% kalau orang Indonesia itu berapa juta? Kena itu. Ada 200 Mas. 200 juta. Sekarang 200 juta itu urunan wis 100.000-an ae ora usah akeh. Wis sing sugih lah 100.000. Sing melarat 100.000.
Atau sing sugih 500.000, sing melarat 10.000. Iku cek triliun apa miliar? Triliun. Tetap lebih kaya ketimbang satu orang truk. Dan itu untuk sedekah tok lho, ora digo. Dadi MUI nek pengen di dhuwit ku gampang kan urunan kabeh. Oh, iku ketuane ora iso ngitung yakin ya. Wes sak ndure dhuwite Dimas Kanjeng yakin. Ndak artinya sebenarnya kita masih punya solusi. Selama ini orang Islam kan cemen, mari wong kafir sugih, mari wong fasik sugih, uangnya tidak terkira. Kita ini masih bisa menandingi keuangan mereka dengan cara seperti itu, sing melarat-lah sedekah. Ora kudu dikumpulno ning MUI ra kudu. Sedekah Mustafa ya mbek langgare, engko sedekah Ruhin ya mbek komunitas, sedekahku. Tapi kan ini jadi sel-sel yang sehat seluruh Indonesia. Paham sing kula maksud? Mergo nek dikoordinasi ana dhuwit akeh malah pikirane wong macam-macam. Aku ora muni korupsi lho, macam-macam iku ora. Nah itu pemikiran besar koyok sing dicontokno Nabi ning perang Tabuk. Perang Tabun kula jek apal sejarah. Sayyidina Utsman iku urun 1000 dinar. Saiki sak dinar itu 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar anggap aja 4000 gram. 4000 gram itu coba kalau sak gramnya 400.000. Sepirang miliar. Pirang miliar sapa sing iso ngitung? Aja Mustafa tapi sapa. Ono 16 miliar. 16 ya. Mergi kula nate ngitung, Mas. Pancen aku ulama dadi tak itu. 16 miliar. Ijek nyumbang onto 100. Onto gawe rega 30 juta. Ping 100 piro, Mas? Gak iso nang mesti dene. Piro-piro Kang? 3 ping 100. Pinten? 3 miliar. Berarti pinten? 19 miliar. Pinten? 19 miliar. Oke, itu disepakati sejarah loh, amale Sayyidina Utsman perang Tabuk. Ana sahabat sing saking melarate iku matur, ya Rasulullah, tadi malam saya kerja mendapat upah 2 kilo. Sing hadza untuk jenengan, yang satunya tak simpen untuk keluarga saya. Nabi nompo kurma mau sak kilo. Tapi semua orang miskin melakukan seperti itu. Rungokno. Taruh saja sekarang perang Tabuk, wong Islam sing melok itu 10.000. Aku jeling. Wong Islam sing arah anggapnya 10.000. 10.000 kali 1 kilo, anggapnya 1 kilo beras itu berharga. 10.000 ya, Mustafa matematikanya rapati bingung. 10.000 kali 10.000 itu berapa coba? 100.000 jadi. 10.000 kali 10.000. Pinten? 100 juta nggih. Yakin nggih? 100 juta. Nah, akhirnya baru kayak wong melarat urun, uang yang dari Sayyidina Utsman itu orang nggo biayai makane wong melarat-melarat. Mergo mereka membiayai dirinya sendiri. Coba kalau sing melarat-melarat itu mergo ngrasa melarat gak urun. Akhirnya uang yang tersimpan dari Utsman ra iso nggo tuku alat senjata tapi nggo biayai konsumsine sing melarat. Paham sing kula maksud? Paham ya? Padha misalnya aku di jamaah 1000 misalnya pengajian. Misalnya sing sugih urun 1 juta, sing setengah sugih 500.000, sing sugih medhit 200.000, hasil kumpul 10 juta. 10 juta sing 1000 melarat, urunan 5.000-an kabeh, minimal mangan jajane dhewe. Nggo seneke dhewe. Kan akhirnya uang yang terkumpul itu orang nggo biaya konsumsi. Iso nggo tuku kitab utawa nggo apa sing penting. Tapi barokah wong melarat ra urun, akhirnya uang yang ngumpul kan dienggo konsumsi. Tapi keranya ngenyak wong melarat lho. Mau ngeling noto, nak melarat itu sing apik ngono Mas. Nak melarat itu sing. Akhirnya dalam perang Tabuk itu apa? Uang dari Utsman ini utuh karena orang melarat semuanya membiayai dirinya. Bahkan masyhur itu sampai ana wong melarat padha melarate misalnya Mustafa Biruhin misalnya lho ora nyata lho. Misale nggo kurma loro lho kan dimut. Mus disilehno kancane dimut. Wis kaya santri sing melarat-melarat join apa? Rokok. Tapi kan itu penting. Pentingnya adalah yang miskin tidak menyedot uang besar. Akhirnya uang besar ini bisa dipakai no? Biaya yang lebih penting. Dan saya ingin ngomong Islam ngono kayak apa? Tetap uang kita lebih kaya ketimbang uangnya Donald Trump. Dari uang Singapura. 200 juta wong. Iku nak urunane 200.000. Lah nak misale sing sugih urun. Misale Abu Rizal Bakri urune 0,5 miliar, JK 0,5 miliar. Sing sugih sak Ruhin 1 juta lah misale. Macam-macam. Saku piro kan urunan kayak apa kayak. Artinya kita masih punya solusi pemikiran untuk menandingi keuangan
Lha iku jenenge sholihil amal, kayak yang dilakukan Nabi di perang Tabuk sing melarat pun membiayai dirinya sendiri sampai jadi asbabun nuzul wa minhum mayyal mizuka fis shadaqah. Karena ada orang sahabat sedekah hanya 2 kilo terus dicibir be munafik, innallaha la ghaniyun an hadza. Allah ora butuh sedekah kok mosak. Ngono, tapi Allah seneng. Senenge iku mau wong melarat iso ngilangi tomae dan tidak jadi beban ning perang mergo membiayai dirinya. Anu kula seneng kaya ngaji model teng mriki seneng guys. Ngaji do sangu dhewe-dhewe kok pas istirahat marung dhewe-dhewe wis apik wis kaya perang Tabuk. Engko nek sing sugih yo ning gone sate sing melarat ning gone bakmi wis mbok lah sak uni-unine kono. Penting anggap ae ku perang Tabuk kecil napa. Mergo sekali sing sugih urunan sing melarat ora yo dhuwit gedhe iki dienggo konsumsi. Ngono cek grempeng ngene terus aku. Lele terus. Dene wong saleh tapi cangkeme elek. Tapi aja ngek Mustofa aku tok lho. Nah aku kan gurune mesti dene rido. Kowe ora gurune ora oleh. Aku jam mangkel jenenge lho. Dadi aku jenenge wong paling tak kasih, paling tak hormati lagi ditiru ngono ae. Nah kanjeng Nabi sira apa Nabi apian wong aku. Jadi wong iku kudu mikir, ya mangane kula suwun jenengan anut ulama. Iku omongane wong-wong sing ora iso ngaji. Mane wong Islam kalah biaya, non muslim itu uangnya banyak. Kita ini sudah kaya raya kalau mau dengan kesalahan kita ini kita kaya. Bukti yang nyata begini, coba Islam di Indonesia itu sudah berumur berapa ratus tahun, bertahan sampai sekarang. Kita tidak punya uang melimpah, di PBNU tidak ada uang melimpah, di MUI tidak ada uang melimpah. Tibarokai semua kiai di kampung-kampung mesti pernah mengkontribusikan uangnya. Orang sugih di kampung-kampung mesti tahu wakaf tanah. Paling gak tahu salam templek kiai ini. Akhirnya kiai ini di ketahanan hidup mergo sing sugih salam templek. Masjid ya di tanah mergo ana wong wakaf. Meskipun ngenteni mbek mati biasane wakaf ora masalah. Wis ana ngampe mati-mati lah, sing penting akhire wakaf. Engko ustaz-ustaz misalnya kumpulan ora ana urunan Mustofa BBE disembelih. Paham nggih? Ngurugen urung terong. Semua walhasil akhirnya bertahan. Coba barokahnya Islam bertahan sampai sekarang karena uang melimpah apa karena kesadaran per individu coba. Kesadaran individu. Mulane apik wong alim kados kula ku rapati organisasi. Karena nanti semua uang ini mau dihimpun. Kalau organisasi senengane kan wong kumpul ning dhuwur terus lagi dibagi. Nah kula niku ora kepikiran ngono, pokoke dilakoni langsung sing masalah. Meskipun kula ya anti organisasi. Tapi kula ngerti hitung-hitungan. Iki kaya zaman Nabi, ana wong nggo kurma diatur Nabi sego dhewe nggo pangan pek kancamu, ana sing nggo wis akhire banyak ana wong nggawa kuda muk sitok, kancane loro. Engko gentinan mbek aku yo numpaki nak gentenan. Yo gentenan fakunna nata'aqabu alal ba'ir wa nata'aqabu alal faras. Kita akhirnya ndak punya jaran semuanya gente. Misalnya Ruhin apa ini Tabuk itu kan jauh sekali. Perang Datil Usrah kalau istilah Quran perang Tabuk itu perang apa Datil Usrah, perang paling sulit. Itu misalnya Ruhin numpak 2 kilo, bariku Mustafa. Itu semua gentenan. Saking kepingin mereka disolusi sendiri, enggak jadi beban bagi uang besar sehingga peralatan Lalu disebut laqad tabawahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansaril ladzina tabauhu fi sa'atil usrah min ba'di ma katasibu qulubu fariqin minhum summa taba 'alaihim innahu bihim raufur rahim. Jadi sampai seperti itu. Jadi mulane cara wong tasawuf tobat itu kok pangeran summa taba wa wali. Jadi iki rumono tenan ya. Jadi andekan kula hitung malih iki. Pokoke kowe ambek aku kudu yakin, enul yakin. Ya kula ambek jenengan kudu yakin, enul yakin bahwa kita ini butuh pemikiran besar sing didhawuhna Abu Bakar, nggih butuh pemikiran besar sing didhawuhna sinten Sayyidina. Dadi gaji wong saleh kok oleh saiki sampean pikir, wong nganti bertahan dadi merbot iku mergo ana keputusan takmir merbote digaji. Kadang itu ana sing nggih fikih protes, ngono kok agak nglatih wong ikhlas terus ngene-ngene. Kowe ku opo? Kowe ngalim aku, ora usah kecangkeman, meneng kok. Untung aku terkenal ngalim, dadi rapati kakean konflik. Lan tak manfaatno terkenal ngalim kadang tak manfaatno. Perkarane nak kecangkeman wong-wong kakek. Nah Mustofa mutusno tukaran terus jadi. Jadi ra tau putus. Pancene enak daerah ana sing alim kuwi enak, nek ana konflik iku terus putus yo, dadi gak repot-repot.
Perkarane pikiranku sederhana. Lonte penyanyi sing nyuwun sewu sing blodor-blodor nganti bertahan mergo ana sing gaji. Mosok sing saleh gugur hanya karena wong sekelilinge medhit. Tapi sing dilomani aja terus tomat. Misale merbot kok ben tukono Alphard kan ya aneh kan. Ben tukono Innova. Mergo alasan aku kerjane Malaysia, muadzine nggo BMW. Aku yo tau diomongke wong kono. Ya jawab kon ya kono muadzin ning Malaysia aku ngene kono. Banyak kalau nanti roh tenan di Malaysia, Malaysia ping pindho, nanti penelitian 10 hari di Malaysia. Mulai teng KL sampai teng Jawa. Mungkin muadzin wayatan teko nggo BMW. Putus adzan. Tapi bareng tak celok teke khutbah sak negara padha standar semua digaji. Jadi Indonesia ana penyuluh digaji ku anut Malaysia. Lha iku cara Umar oleh. Aja kok muni, ayo kiye-kiye sing gremeng ya akeh, ibadah kok dibayar. Lu wong sing nampa bayaran ra iskal kok iskal. Mulane aku dikonco. Aku dikonco Capa Suruhan riyen nate derek kula teng kene Yogya ngaos kula kitab Isya'nu. Ngantos 8 tahun derek kula teng Yogya. Kula niku susah di bapak iku goblok kira karuan. Kok iso, Jeng? Angger dhuwit kula telat tak telepon, Pak, dhuwit kula niku telas. Nyuwun arto. Bapak kula jawabe dhuwit kok nggo apa le, Cung. Wong ora ora hubungane dhuwit, Gus. Ora goblok banget. Ya Allah, bapakku wong opo? Wong kok nganti ra ora gunane dhuwit. Dhuwit gunane akeh. Jajan yo dhuwit apa-apa yo dhuwit. Piye Gusti Bapak kok goblok ora aku. Aku pertama ora kepikiran jebule tak anggap kok cerdas. Aku tahu ngaji cerita iki jebule caci cilik katut ngono. Tak kira-kira pikiranku bener. Bapak iku yo keliru le. Sajane nak kepengin protes, lho Cung kok amen buta dhuwit sing golek aku, sing nganggo kowe kok sing gak ngelan aku. Kudune kan akhirnya aku gak trimo. Bapake tak telepon tak warai. Ngene lho Pak nak ngomong. Lho Cung sing nganggo kowe kok sing kangelan. Nyat bariku domong iku. Wah ra iso bantah nek iku. Ya bener kanca aku lho dhuwit kok ora roh. Iku goblok ta pinter. Goblok ta pinter, Bos. Lan kejegeman ngomong ngono, Bos. Nah, anak nelpon kejegeman ngono. Dhuwit kok nggo apa ae aja muni ngono. Mesti ki dianggap goblok. Wong-wong ora ora gunane. Paham kan yo, tak warai sebenarnya anak mondok ngono nelpon. Tapi anakmu kok tak warine sing luwih pinter. Riyen zaman kula mondok iku yo akeh bocah pinter ngakali. Dadi teng sarang ngono kiai apian. Angger bocah sekolah ra munggah perkarane ra muhafadzah, ujiane ra lulus ini. Terus wan kiai ini. Jong kowe ra munggah, nggih, Pak. Terus kene ndi? Ra munggah ke terminal, Pak. Lah ana apa mondong ra munggah. Lah kiai ini kan kiai takwa kan wedi. Wah, gara-gara ra tak unggahno dadi wong fasik ning terminal repot. Besok munggah tuh munggah. Pertama itu kejadian nyata, waqiah maksudnya. Suwe-suwe cah iku cerita kanca-kancane. Jadi akhir-akhir ana bocah ra muhafadzah masal gara-gara cerita iku. Diwarai kancakan, ngene lho carane iku. Semenjak iku bocah ra munggah ku sithik, perkarane terus nantang. Iya ini, wae ra munggah ape di terminal to istilah riyen ngono. Saiki terminal akeh wong saleh, riyen istilah nakal iku ning terminal. Polisi angker terminal itu kan akeh preman kok Raja Basa terus Pulau Gadung riyen saiki kan terminal wong saleh akeh. Nah riyen parah pancen. Wong kula cek menangi nak lunga tahun 87 8 nak dhisik derekne bapak ngebis teng Surabaya cek ngeri lah terminal itu masih ngeri. Sesuwe ana calugu-lugu sakake, cung nak ra munggah piye? Nggih baleni mbah cung tak dongakno baleni. Bareng krungu kancane. Do iso munggah lewat trik terminal to. Do getun. Wah, semaku skriwat piye? Dadi kiai yo kena diakali ngono. Wah, repot bocah-bocah guys. Ya yang kula suwun ya dadi Abu Bakar Umar sing melahirkan pikiran besar. Ketika era Abu Bakar niku nak gaji pegawai sing riyen nate derek perang Badar. Ambek sing Islam anyaran gajinya sama. Diprotes mbek Umar. Umar kan penasihat beliau protes. Kaifa sawwa baina man syahida badrun wa baina man lam yasyad badrun. Kok iso mbok padakno wong sing perang Badar mbek sing ora perang?
Jare Abu Bakar jawabnya kualitasnya yo tapi yo gloyor, cara ukuran dunya gloyor. Innama fadluhum 'indallah. Keutamaane mereka iku wis digaji pangeran iku swarga. Dadi nek dunya wis padha wae kerjane padha yo gajine. Iku pikirane sinten? Abu Bakar. Dadi ketoron Abu Bakar percaya tenan nek Sayyidah Badron didakhalal jannah wis ngopahi swarga kok saiki tak dhuwitno ngono ae ngono. Abu Bakar Umar ku rasane rapati cocok tapi meninggi. Sedakta jadi asop tak nggih pun pikirane jenengan bener. Suatu saat dia mimpin. Mimpin cek terngiang-ngiang pikiran Abu Bakar men ngono wae. Dibedakno, sing tahu perang Badar iku gajine dhuwur. Sing Islam bar peristiwa Fathi Mekah niku gajine ndek. Senajan to pekerjaannya sama. Ditakoki mbek tiang-tiang. Umar kok beda ya? Umar terus dungkop masyhur pidatone. La usawi baina man qatala ma'a Rasulillah wa baina man qatala Rasulullah. Masyhur jawaban Umar. Mosok wong sing tau perang derekno Nabi tak padakno mbek wong sing sak urip-uripe merangi Nabi. Saiki wae Islam. Akhire sapa yang menino? Asop ta. Kacau dadi. Jadi maksud sahabat itu pikirane yo cerdas tenan, maksudnya padha cerdas e. Cara aku Abu Bakar ya cerdas. Lho wong ciri khas iman ku yuk minuna billahi wal yaumil akhir. Kayak aku misalnya, aku sebagai wong alim mulang. Ora ngarah aku arep-arep salami tempel Mustofa. Piye-piye baru kayak wong alim wis dakhalal jannah. Lho kula nate lho tangkleti mbek kanca-kanca kerja. Bapak enak di Jogja kok pulang. Kalau katanya di pondok itu enggak ada gaji gak jelas. Oh, gajinya luwih dhuwur. Katanya enggak jelas piye gajine swarga ning kene paling berang juta ngaca angkemmu. Berarti dhuwur niae gajine apa? Tapi pikiran Umar itu rubah. La usawi baina man qatala ma'a Rasulillah wa baina man qatala Rasulullah. Gak mungkin tak padakno wong sing perang derekno Nabi, maknane ahli Badr. Ambek wong sing sak urip-uripe merangi Nabi, yaiku wong sing Islame bakal Fathi Makkah. Ya Abu Sufyan CS lah sampeyan iki karuan Abu Sufyan. Ya sahabat yang meneh sedekah. Mana asabta. Oke, bagus. Mulane kaya aku ini kadang mbek Mustofa nek delok kusuke kadang tak minta kayak duit akeh. Tapi nek delok wong kusuk opae swarga barno ae. Jadi aku ora konsisten memperlakukan Mustofa. Mergo ilmuku akeh mau koyo lha iki balik ning mazhab Hasan sapa Sadili. Aku wis ngiyup ilmune Abu Bakar, yo ngiyup ilmune Umar. Tapi cara Mustofa sarane Umar elek Gus kok. Mergo Abu Bakar cara Mustofa mbek preman ya padha. Mergo fadluhu indawa. Nah Umar ora, semua ngaji kok ngarep terus mosok padha mbek sing ngaji kok. Ayo repot. Sing wis nglakoni sunah rasul kok padha mbek sing ora nglakoni sunah rasul. Lah iku jenenge makane Abdul Hasan Sadili termasuk punjeri ilmu. Aumu ala apa versi sabati afurin termasuk disebut aumu fi bahri Abi Bakrin wa aumu fi bahri Umar wa aumu fi bahri Utsman wa aumu fi bahri Ali. Aku wis ngelangi negarane Ali nyegalane. Lah kula ilmu kula niku kathah. Lah kok sakniki ya bingung nerapno Abu Bakar napa Umar. Ya bebas kula. Nah sampean kan gak ono ilmune. Dadi sedekah ora di ilmu iki Pak Arab ya sedekah ora ya wis ngono iku ora ono ilmune. Tapi ya lumayan cek gelem napa? Gelem sedekah sampai lah. Paham ya tadi izdunya apa lah maksudnya izdunya bil mal. Sing banter nek bil mal apa? Wa izul akhirati bisolihin. Fala tatakawa mongko ora dadi kuat apa umur dunya apa pira-pira urusan dunya wala tasluhu lan ora dadi layak apa umur dunya illa bil amwali kecuali kelawan libatno dhuwit. Tapi wala tatakawa lan ora kuat apa umurul akhirat urusan akhirat wala tasluhu lan ora pantes apa umurul akhirat illa bil amali kecuali kelan pira-pira amal as-solihati kang saleh. Wa lan kama alhamdulillahil almizan wa mablaghur ridho zinatul alhamdulillahil wa mablaghur ridho zinatul alhamdulillahil almizan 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 wa mablaghur ridho zinatul arsh alhamdulillahil alamin wa mablaghur ridho zinatul arsh
Oh, duduk WC. Ora keutang.